Yuk diaturke lelagon Pudhang Kuning. Thank you.
aku goleki mong apote kepengen ketemu najan aku taparan mong nuruti karepe ngati bareng sak pancene ora tresno mbok yo kandha sing prasaja tarik Pak Dik aja gawe gelati aku ora bakal gendeli bareng saiki ketemu pian ngopo kadang ketemu yen pancene ditinggal kawe kelo ati salawase mor gantian beriki nggih telas ne yang oke eh apa itu monggo telas ne koyo ngene.